Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahbihi ajma'in. Faqala syekhul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala wa hiya munqasimatun ila ma yu'lamu qat'an anna Allah ta'ala munazzahun anhu walakin asy-syaitanu yulqi dzalika fi qalbi wa yajrihi ala khatir. Kita membahas prasyarat, kita sedang membahas prasyarat motivasi dalam mujahadah. Mujahadatun nafsi atau menempa mental, memerangi nafsu, itu harus benar dulu, diluruskan dulu motivasinya. Nah, kita sudah membahas kemarin dan malam hari ini bagian kedua terakhir. Selain prasyaratnya apa saja, dibahas juga muqaddimah atau pengantar sebelum suluk, sebelum menempuh jalan menuju Allah. Apa? Kemarin dijelaskan kalau motivasi harus diluruskan dulu, jangan sampai motivasinya melenceng, semu, palsu, tidak hakiki. Muqaddimah, pendahuluan. Apa pendahuluannya? Menghilangkan penghalang-penghalang yang mengaburkan jalan. Apa? Harta, tahta, taklid, dan maksiat. Kalau ini sudah dihilangkan, mulai menapak ke jalan menuju Allah. Tahap-tahapannya apa? Setelah kesadaran motivasinya benar, cari guru. Setelah ketemu guru, diajari apa? Di karantina mandiri, isolasi mandiri. Terus syariatnya diperbaiki dulu. Setelah itu dibekali dengan zikir dan wirid-wirid. Zikir-zikir itu terserah guru. Zikir-zikir, bacaan zikir ini kemudian diawali dengan zikir di lisan dulu, di lidah. Terus setelah lidah nanti sudah tidak sengaja lidahnya mengucap. Terus setelah jalan beberapa waktu, tinggal itu lafalnya tersimpan di hati, tapi masih ada bentuknya sampai bentuk lafalnya hilang, tinggal hakiki maknanya yang hakiki. Kalau misalnya zikirnya Allah, ya huruf ha sudah hilang, tinggal kebesaran Allah. Kalau sudah sampai gitu, apa sudah selesai? Belum, ternyata masih ada potensi ancaman-ancaman. Apa? Ini yang kita bahas itu. Setan pasti tetap menggoda, ya, menanamkan rasa was-was dalam hati si murid. Bisikan-bisikan yang aneh-aneh. Kan kamu sudah paham Allah, berarti Allah itu nanti seperti apa, bagaimana, kapan, di mana. Nah itu. Nah, kita bahas malam hari ini bentuk-bentuk bisikan-bisikan setan, wasawisu setan apa saja. Wahya utawi wasawisu setan, tepat di atasnya itu, baris di atasnya apa? Min wasawisu setan iku mungkosimatun terbagi ilama maling perkara yuklamu kang dingerteni apa makot an kelawan mesti, jelas tegas diketahui anallaha ing sak temene Allah Ta'ala iku munazzahun, iku bersih suci anhu saking ma, walakin syaitanu tetapi nek utawi setan iku yulki numibaake apa setan dalika dalam jero atine murid, wa yajri lan nglakokake sapa setan ing dalik ala khotirihi ing atase kronteke murid.
Fasyartuhu mangko utawi syarate murid iku Allah yubaliya iku yen to ora peduli ora merhatekake sapa murid bihi kelawan ma wa yafza'u lan age-age sapa si murid ila zikrillahi maring zikir Allah wa yabtahilu lan jungkung sapa si murid ilaihi maring zikrullah liyat fa'a supaya nolak sapa Allah wa yabtahilu lan DP ayat aturra'u gitu ya DP sapa murid ilaihi maring Allah liyat fa'a supaya nolak sapa Allah hu ing murid anhu saking ma kama qala ta'ala wa imma yanzaghunaka lan lamun ngeridu temen ka ing sira minasyaiton'i saking setan apa nazgun apa pangridu godaan fastaiz mongko nyuwuna ngepura menyuwuna pangreksa sapa sira billahi kelawan Allah innahu krana sak temene Allah iku samiun dat kang krungu midanget alimun tur kang pirsa mudaneni wa qala ta'ala wong akeh iku ida taqau ya ataqid innal ladzina taqau kang padha takwa sapa alladzina iku ida masa nalikane ngepok ngenani ing alladzina apa taifun perkara kang nyamber minasyaitonir saking setan tadakkaru mongko padha eling sapa alladzina fa idahum nalikane mengkono masa tadakkaru hum utawi alladzina iku mubsiruna pada weruh kabeh menyadari semua wa ilama ay wa munqasimatun ilama lan terbagi maning perkara yusaku kang dimamangi apa fihima kaya bagi mongko patut apa an ya urudo yen to jelasake sapa murid dalika ing bengkono ma ala syekhi ngatasi gurune murid bal kullu balik utawi saben perkara ya jitu kang nemu sapa murid fi qalbihi ing dalem atine murid minallah wali nyatane pira-pira tingkah kondisi min fatratin natane kendu males au nasatin utawa terginas semangat awil tifatin utawa noleh merhatek beralih ila aklihi maring akale murid au sidkin utawa temen fi iradatin ing dalem sijine kekarepan iku fayabagi monggo patut apa ayu dirayata matingalake sapa murid dalika ing mengkono kullu maya jidul syaihi maring gurune murid wa an yastura lan yento nutupi sapa murid ing kulima ditutupi anwarihi saking liyane syekh faya yutriu mongko aja aweh weruh ngetokake sapa murid alaihi ngatasi mahatene wong suwiji cuma inna syekhahu kari-kari sak temene gurune murid iku yaturu angen-angen sapa si syekh fi halihi ing dalem tingkahe murid wa yata'amalulan tegese angen-angen sapa syekh fi zakai ing dalam kecerdasane murid wa qiyasatihi lan tegese limpate murid falau alima mongko lamun ngerti nyakinake sapa syekh anahu ing sak temene murid iku lautaroka lamun ngejarake sapa syekh ing murid wa amarolan merintah sapa syekh ing murid bil fikri klan mikir-mikir tanabah mongko dadi sadar muncul sapa tanabah mongko dadi sadar ngerti sapa murid min nafsihi saking awak dhewe ne murid ala hakikatil haqi ing atase hakikate perkara kang bener ya fayabali mongko patut apa an yahila apa ayyuhila yento ngarahake sapa si syekh ing murid alal fikri ing atase mikir-mikir wayal muro merintahake sapa syekh ing murid bimulazamatihi kelawan netepi fikir
hatta yukdafa hingga diselahake fi qalbihi dalam jero atine murid minan nuri saking cahaya apa ma perkara yaksifu kang bisa buka apa malah umaring murid hakikatahu ing hakikate fikir. Wa inna limalan namun yakinake sapa syekh anna dzalika ing sak temene mengkono mikir iku mimma setengah saking perkara layak wa kang ora mampu alaihi ngatasi apa misluhu sepadane murid roda mengko balekno sapa si ilal i'tiqadi maring keyakinan al-qati kang mesti kang jelas kang bima kelan perkara yahmilu kang dorong sapa si dorong hi ing ma hu ing ma apa kalbu atine murid min waqti nyatane pitutut wa zikirin lan zikir wa dalil lan dalil qaribin kang parek kang sederhana min fahmi saking pemahamane murid wa bagi lan patut apa an yata'annaqo yenta alon-alon alon sapa asyaihu guru wa yatalattafa lan tegese gawe alus sapa syekh bihi kelan murid fa inna hadhihi krana sak temene iki wasawis iku mahalikut tariqi iku nggon cilakane dalan wa mawadi'u akhtori halan panggonan bahayane tariq fakam muridin pirang-pirang utawi murid istaghola kang ketungkul sapa murid biryadati kelawan riyadhah fawalaba nuli nguasani alaihi ing atase murid apa khayalan ilusi halusinasi fasidun kang rusak lam yakwa iku ora mampu sapa murid ala kasbihi ing atase buka ma khoyal fangkoto mongko dadi terputus alaihi ngatasi murid toriko buwa podalane murid fastagola nuli ketungkul sapa si murid sibuk bil batolati kelawan kebatilan batolah maksudnya kelawan lumuh nganggur pengangguran tidak mau riyadhah lagi tidak mau mujahadah bil batolati kelawan nganggur tidak bermujahadah wasalah kelan ngambah sapa si murid tariqal ibahati ilane menangake serba memperbolehkan hedonis wadhalika utai mengkono istighol wa hiya dzalik iku al halaku cilaka ala adimu kang gedhe wa man utai sapane wong iku tajarrud peman lidik lima zikir wa taf'il ala ikilan nolak piro-piro kegantungan piro-piro urusan asyajilati kang nukulake an qalbi saking atine man iku amlih ora sepi sapa man an amsali hadil lafkari saking piro-piro sepadane ikilah pikiran fa innahu krana sak temene man iku kotrot iba temen wis nunggang wis numpak sapa man safinatal khotori ing perahu kang bahayaake in salima mongko lamun selamat sapa man kana mongko ana sapa man iku memulu gedene setengah saking raja ratune agama wa in akhtoa lan namun gawe salah sapa man kana mongko ana sapa man iku minal halikina setengah saking wong kang padha cilaka kabeh walidhalika krana mengkono in akhtoa minal halikina qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum netepono sira kabeh ilzamu bidinil ajaizi kelawan cekelan agamane wong-wong kang lemah pikirane wa huwa wadinul ajaiz iku talaqi aslil imani iku melajari pokok keimanan wa dhahirul i'tiqadi lan dhahire keyakinan pitore kita kliti kelawan dalan anut wal istighali lan sibuk bi amalil khairi kelawan ngamal-ngamal kebagusan
Fa innal khatara krana satemene bahaya fil uduli ing dalem pindah beralih andalika saking mengkono zahirul i'tiqad kathirun niku akeh walidhalika lan krana mengkono kathir kila diucapake apa yajibu wajib ala syaihi ing atase guru an yatafarrosa apa yeto nyondro itu berfirasat sapa ya syekh fil muridi ing dalam muride fa ilam yakun mongko lamun ora ana sapa murid iku zakian wong kang cerdas fatinan tur kang limpat mutamakinan tur kang mungkin min i'tiqadi dzahiri saking keyakinan dohir lam yusgil mongko aja nyibukake sapa syekh ing murid bitikri lan zikir wal fikri lan mikir-mikir bal yarudduhu balik no sapa si syekh ing murid ilal amari maring amal-amal adh-dhahirati kang zahir wal aurati lan wirid-wirid al mutawatirati kang mutawatir au yushilu utawa nungkulake sapa si syekh ing murid bi khidmatil mutajarridina kelawan ngeladeni wong kang padha mligi kabeh wong kang fokus kabeh lil fikri maring mikir-mikir litasmala supaya iso mengaruh litasmala supaya iso mengko iso menjangkau ing murid apa barokatuh keberkahan mutajarridin fa innal li'ajiza krana satemene wong kang ora mampu anil jihad saking berperang fi safil kitali ing dalem barisane peperangan iku yang bagi patut apa alias kaya to aweh minum sapa ya ajiz al qauma ing kaum kang perang al mujahidin wa yata'ahdalan ngrumat sapa si ajiz dawa bahum ing pira-pira tunggangane kendaraane kaum liyuhsyara supaya dikumpulake sapa ajiz yaumal kiamati ing dalem desa dina kiamat fi sumratihim ing dalem golongane kaum wa ta'ummalan bisa nyumrambahi tuhum keberkahane kaum wa ing kana la yablughu darajatuhum wa ingkana senajana ora ana sapa ajiz iku layak lugu ora bisa tumeka sapa ajiz darajatuhum ing derajat kaum maksudnya begini setelah si murid di bawah bimbingan guru itu sudah mulai menekuni bacaan-bacaan zikir semula lisan secara sengaja terus kemudian sudah saking kulino terbiasa seperti tidak sengaja wis ngelambi kemudian setelah berapa waktu masuk di hati hatinya tulisannya hilang tinggal maknanya lah kalau sudah tahap ini setan menggoda apa godaannya macam-macam was-wasnya setan kamu kan zikirnya Allah ya sekarang kan Allah sudah tertanam di hati sampean Allah itu siapa ada di mana bagaimana kenapa kapan akan muncul pertanyaan-pertanyaan itu kan itu sudah kamu tanam di hatimu kok kamu sendiri tidak bisa menjelaskan nah was-was seperti itu lah was-wasnya ada dua setan itu yang pertama was-was bisikan setan yang jelas-jelas Allah itu munazzahun andalik Allah jelas-jelas suci tidak mungkin seperti yang dibisikkan oleh setan jadi setan itu membisikkan halusinasi yang khayal. Nah, itu ada dua tipe. Tipe pertama, jelas Allah bersih, tidak mungkin seperti itu. Lah, yang seperti ini si murid abaikan. Jadi hanya idza massah innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasy syaitani tadzakkaru fa idza hum kesampingkan itu.
terus tekuni saja, abaikan pikiran-pikiran bisikan-bisikan setan yang sesat, jelas kesesatannya. Wa imma jazakannaka minasyaitonir nazghun fasta'id billah. Jadi kalau setan membisikkan kepadamu sesuatu tentang Allah, abaikan. Tipe pertama, karena jelas-jelas Allah suci dari itu. Yang kedua, yang tidak jelas, diragukan, ini benar apa tidak. Allah itu menciptakan kebaikan juga menciptakan keburukan, menghendaki kebaikan, menghendaki keburukan. Nah ini, kalau muncul was-was yang meragukan antara iya dan tidak, murid lapor pada guru. Dalam hati saya itu muncul seperti kegelisahan seperti ini, guru. Ini sebaiknya bagaimana? Benarkah demikian atau tidak benar? Ya. Sampaikan pada guru. Makanya pentingnya mondok yo. Dulu itu asalnya orang mondok berguru itu ya seperti ini konsepnya. Orang mau ngaji kitab mondok, riwayat no hadis mondok, ora yo ono akhlak riyadhatun nafs, mujahadatun nafs ngene bareng. Kalau ada syak, ada was-was seperti itu dilaporkan guru. Jangan sampaikan kepada orang lain, hanya kepada guru. Kulo niku kok terkadang semangat karena terdorong ini, kadang malas karena munculun pikiran ini, sampaikan ke guru. Konseling istilahnya. Jadi gurunya kanselor, muridnya jenenge klien. Lah guru harus berkomitmen, kudu siap. Guru tidak boleh membuka privasi si murid ini. Dan guru kemudian ukur, iki muridku ketoke otake cerdas ini. Rodok jalannya nyenah tapi kita kuat iki. Akhirnya oleh guru, ya wis gak apa-apa le, tekuni itu. Tekuni itu. Yakmuruhu bimulazamatihi. Itu tekuni sampai nanti kamu akan mendapatkan nur sehingga tahu hakikat. Mulakno padha-padha mondoke, padha-padha nyantrine, nanti kecerdasannya beda. Guru yang tahu si murid ini karena dianggap mampu disuruh menekuni, ya itu gitu, disuruh meneruskan itu. Sepertinya liberal ini. Tidak apa-apa ini teruskan karena dianggap mampu. Nah sebaliknya kalau guru melihat muridnya ini gak kuat iki wis iki kelasnya itu kelas awam ini, yes ora usah mikir sing neko-neko kamu. Pikir yang sederhana, akidah keimanan yang paling sederhana seperti keimanannya orang awam itu saja. Wis nekuni zikir-zikir saja itu. Nah, itu. Soalnya apa? Kalau dia tidak kuat, ya kemampuan akal itu mesti kan dibarengi dengan apa ya? Basic ilmunya. Ilmu pengetahuannya, ilmu pendukung sebelumnya, kan gitu. Wong cah iki ujug-ujug ngajine ihya re. Biyen nahwu sorop. Wis iki anu saja ini. Iku wis zikire ae diakehi. Ora usah mikir filsafat barang-barang dengan. Ngono filsafat ketuhanan barang tekan dindi, wah kamu bisa nanti tersesat, dan sekali tersesat akhirnya kamu mikir, jebule jare ihya iku wong sembayang iku gak penting. Sing penting atine tutuk nek Gusti Allah. Ana wudu iku gak penting. Rukuk gerakan gak penting iku. Akhirnya jatuh kepada batolah itu tadi. Mengabaikan syariat, aliran kebatinan. Nah, akhirnya gak sembayang. Soalnya oleh guru tidak dihalangi, tidak dibatasi oleh guru berdasar kemampuan. Nek sing pertama tadi ya, wah mampu. Nah, akhirnya
asalnya ngaji temenanan, akhirnya yo malah orang nggak tekno syariat itu karena tidak kuat. Oleh karena itu kepada tipe yang kedua ini Rasulullah mengatakan alaikum bidinil ajais, kalian itu berpeganglah kepada agama orang-orang yang awam saja, ikutilah agamanya orang awam yang akidahnya lebih sederhana, pokoknya anut ngelakoni apik wis iku beres. Nah, guru harus pandai memilah mana murid yang potensial, mana yang tidak. Kalau gak siap, yang kedua ini juga tidak siap, disuruh menekuni zikir yo malas, nek dikon kerja semangat ora karuan. Kon mikir gak, kon ibadah yo gak, ono niku. Kula niku pokoke sembahyang 5 waktu mawon kalih poso Ramadan. Lah dikir-dikir wiridan mboten gah. Ya wis, kalau ini tipe ketiga ini. Apa? Ya kon melu khidmah kepada kiai pada santri. Wis pokoke thariqahmu iku thariqah khidmah. Melok dalem ya, ngrumat sawah ya, angon sapi itu. Dak ino, oh nanti dulu, tidak ina itu mulya padha barokahe. Itu. Nah, jadi kalau tidak bisa tahap pertama, santri itu kelas-kelas itu ya. Jadi guru itu kudu ngerti. Kelas pertama iso mikir serius, jadi alamah gitu. Yang kedua ini jadi ya tol saja. Yang ketiga ini jadi khotim saja. Wis ngrumat jadi tukang adang ning pondok. Yang seperti itu boyong kok pondok ijo mbubuan lho, mana yang lebih bermanfaat. Aku mondok itu pindah-pindah. Kiaiku pirang ya kan. Kancaku yo pirang-pirang, wernane yo pirang-pirang. Ketoke sene mondok ngajine kurang. Krana melok dalem, khidmah tulus ikhlas yang malah jadi kiai gede. Luwih gede timbang sing santri zaman mondok iku ngaji tekun. Kalah barokah gitu. Nah, itu. Nek diceritani ngene, nek ngono kok gampang melu khidmah ae. Ya aja, nek iso. Sing terakhir itu nek lutut pertama, yang kedua. Kata Rasulullah, kun aliman dulu. Kalau tidak aliman ya muta'aliman. Kalau tidak muta'aliman, mustami'an. Pendengar. Kalau tidak mustami'an, ya muhibban. Apa ini muhibban? Ya donatur-donatur itu. Itu. Ana sing ulang aliman, ana sing ngaji muta'aliman, ana sing mustami'an mubeng, ana sing nyponsori muhibban. Nah, itu jalan semua. Coba nek ketemu dadi siji jago. Sumal murudu kari-kari utawi wong kang kari-kari utawi murid al mujajari tukang murni mligi zikri maring zikir wal fikri lan mikir-mikir. Ini sing tipe kelas 1 tadi. Gak apa-apa itu sih. Ini letak. Sudahkah daftarkan ini tadi? Itu sisa kemarin kan di update. Karuan yang macet koyo kada. Berarti mangan pulsa utama. Sapa ngerti Imam Ghazali iso ngendekno pulsa. Ngajine ya Imam Ghazali metu keramate terus paket data rentek tetep buah gitu. Iku nek Imam Ghazali ini keramat. Sing kene gak iso nampani keramat Imam Ghazali iku masalahnya. Jadi Imam Ghazali ini lomo keramate tapi kene gak sanggup nampak. Iku kot yakto kadang-kadang mutus begal ing murid kawati apa pira-pira pembegal perkara kang mutus kasira tekang akeh
minal ujubi natane ujub gumedhi wa riya ilan riya pamer wal farahilan rasa bungah bima kelawan perkara yang kasifu yun kasafu kang yang kasifu kang dadi kebuka apa mah yang kasifu lahu maring murid minal ahwali nyatane pira-pira hal tingkah kondisi wa malah perkara yabdu kang kertela apa mamin awailil karomati nyatane kawitane keramat wa mahma iltafatalan kapan-kapan noleh utawa merhatekake sapa murid ila syai'in maring suwiji-wiji min dalika saking mengkono mayan kasifu wa syagolat lan dadi ketungkul bihi kelawan manafsuhu apa atine murid kana mengko ana apa dalika mengkono iltifat iku futuran dadi kendu fitorikihi ing dalam darane murid wa wukufan lan mandek bal yang bagi balik yen tono tepi sapa murid halahu ing tingkae murid jumlata umrihi ing sekabeh umure murid mulazamatal atsyani kelawan kaya netepine wong kang ngorong alladzi la turwi kang ora nyegerake memuaskan ing atsyan apa albiharu pira-pira segara walau ufidut senajana disokake ditumpahake apa ya bihar alaihi ing atase atsyan wayatu malan supaya ngelanggeng sapa murid ala dalika ing atase mengkono halihi warok sumalihi utawi modal pokoke utawa modal pokoke si murid iku al-inqita'u al-inqita' iku dadi terputus anil khalqi saking makhluk ilal haqqi maring Allah kang hak wal khalwatu lan persepek kala ngendika sapa ba'du sayyahina sebagiane wong kang padha lelana kabeh para lelana pengembara kultu takon sapa ingsun libadil abdali maring sebagiane wali abdal an munqatiina kang padha terputus kabeh anil khalqi saking makhluk takonku kaifa iku hale kaya apa aturiku utawi dalan ila tahqiqi maring nyatakake faqala mongko nyatakake perkara hak Allah kang hak faqala mongko jawab sapa badul abdal antakuna iku yen ta ana sapa sira fid dunya ing dalem donya kaanaka kaya-kaya sira iku abiru tariqin wong kang lewat sijine dalan hanya sekedar lewat faqala lan ngap sapa ngendika sapa badul abdal marotan ing dalam ambaliyah kultulah kultu takon ingsun lahu maring si badul abdal dullah mungkin nuduhake panjenengane ing kula an amalen saking sijine amal ajidu kang nemu sapa ingsun kalbi ing ati ingsun fihi ing dalem amal ma Allah taala ing sertane Allah ala dawami ing atase langgeng selawase faqala mongko jawab sapa badul abdal limaring ingsun latandur aja ningali sapa sira ilal khalqi maring makhluk fa innan nadra krana sak temene ningali ilahi maring khalqi iku zulmatun sebabe kepetengan sebab kegelapan kultu takon sapa ngucap sapa ingsun labudha mesti utawa wajib li maring keduwe ingsun apa mindalika mengkono nadru ilal khalqi kala ngendika sapa afadul abdal fala tasma' mongko aja ngrungokno sira kalamahum ing omongane khalqi fa inna kalamahum krana sak temene omongane khalqi iku qaswatun dadekake atos kultu matur ingsun labudha mesti li kedue ingsun mindalika apa mengkono samku kalamihim kala ngendika badul abdan fala tu'amil mongko aja nyambung gawe sapa sira hum ing khalqi fa inna mu'amalatahum krana sak temene sambung gawe karo khalqu iku wahsatun dadi sebabe gelisah sebabe kegelisahan kultu matur ingsun ana utawi
baina adhurihim iku ing dalem antarane tengah-tengahing makhluk labuda mesti li kedue ingsun napa mimo amalati nyambung gawe khalqu kala ngendika badul alal fala takun mongko aja ana sapa sira taskun mongko aja anteng tenang sapa sira ilahi maring khalqu fa inna sukuna krana sak temene anteng ilahi maring iku halkatun iku cilaka kultu matur ingsun hada ana ta hada li illatin ana ta utawi iki halakah iku li illatin krana siji alasan kala jawab sapa badul afdal ya hada he iki wong kang takon badu sayahin berarti takon karo badul afdal tadi ya hada he iki wa badu sayahin atan duru ana ta gelem ningali sira ilal ghafilina maring wong kang padha lali kabeh wa tasmaulan grenem ngrungokno sira kamal jahilina ing omongane wong kang padha kabeh wa tuamilulan sambung gawe sira albatolina ing wong kang batal kabeh wa turidu hale ngarepake sapa sira antajida yen to nemu sapa sira qalbaka ing ati sira wa Allahi ta'ala sertane Allah ta'ala dawami ngatasé selawase hada utawi iki tajidu qalbaka iku ma perkara layak kuno kang ora tinemu apa mah abadan ing dalem selawase faidan mengko nalikane mengkono qaulu ba'dil afdal jawaban penjelasane ba'dul afdal faidan muntahar riyadati utawi katoke puncake riyadah iku an yajida iku yen to nemu sapa murid kulbahu ing atine Allahi sertane Allah ala dawami ngatasi selawase wala yumkinu lan ora mungkin apa dalika mengkono dawam yajidu dawam illa bi an yakhluwa kejaba kelawan yen to sepi apa ya murid an ghairihi saking qalbihi an ghairihi saking liyane Allah wala yakhluwa lan ora sepi apa qalbihi an ghairihi saking liyane Allah illa bitulil mujahadati kejaba kelawan suwene mujahadah fa idza hasala mongko nalika wis hasil apa qalbuhu atine murid ma'allahi sertane Allah ingka syafa mongko dadi kebuka lahu maring murid apa jalalul hadrati lahu maring qalbihu ya apa jalalul hadrati keagungane pengayomane Allah al-haq rububiyati kang bangsa pangeran wa tajallalahu lan dadi ngedeng lahu maring qalbu apa al-haqu Allah kang hak wa dhaharolan pertelo lahu maring qalbu min lataifillahi saking pira-pira kelembutane Allah taala ma apa perkara la yajuzu kang ora wenang apa an yusufa yen to disifati yen to diterangake apa man bala yuhitu balik ora iso nglimputi ora bisa nuntasake bihi kelawan ma apa al-wasfu nyifati atau penjelasan aslan hale babar beras yes wa idan kasyafa problem kurang yes sekarang kita fokus kepada tipe santri yang pertama sing cerdas, sing iso mikir tadi ya. Santri kelas 1 tadi, kelas A. Nanti kelas A al-murid al-mutajarrid lidzikri wal fikri. Murid yang bisa fokus zikir dan mikir. Berarti orangnya tekun dan cerdas. Lah, yang seperti ini pun masih tidak aman dari apa? Dari ancaman, godaan. Apa ancamannya yang serius? Ujub, jadi sombong. Saiku mau angon, terima angon, alah gitu. Iku ketoke ngaji, tapi ya wis ngaji golek barokah tok iku. Kene kan yo ngaji, yo pinter, wah itu. Ujub, riya, pamer, terus merasa senang karena sudah
mulai muncul keramat-keramate. Jadi muncul keramate, wih, wah jebule wis mulai anu iki mati gitu kan iki. Lah kalau sampai dia terus muncul rasa sombong kepada kondisi, ya kondisinya saat itu termasuk sudah mulai punya keramat-keramat itu. Kalau sudah di situ berarti itu mandek. Langkahnya hanya terhenti di situ. Itu baru akhir yang semu saja. Lah harusnya bagaimana? Yulazima halahu jumlata umurihi mulazamatal adsad. Harus punya motivasi seumur hidup untuk terus bermujahadah, seakan-akan ya dia orang yang merasa haus serba kurang ya, meskipun sudah diminumi air samudra, ini kurang terus ya. Nah itu itu mualadan harus punya perasaan seperti itu, serba kurang terus memperbaiki. Makanya wah jebule aku kok rumangsa ujub di atas kancaku sing iki mau trimo ngaji bloko apa nah trimo melok dalem itu hanya khidmah-khidmah saja itu. Ini berarti saya ini ujub ini. Piye ngatasi ujub? Besok akan dibahas sendiri. Riya terus merasa sudah sekti, keramat metu keramate. Wis mulai ngeritik, wis mulai punya dan elek nek gurune barang. Wah itu wong kancane ae apa gurune di lah terus bagaimana? Pokoknya intinya supaya ujub tidak muncul, tetaplah khalwahnya, hindari kontak, physical distancing, itu social distancing, tetap itu supaya lah sing tak ujub nopo wong aku iku ora sing tidak bergaul. Riyak tak pameri sapa lho ora ana sapa-sapa kok. Nek ujub mungkin tidak ada orang lain masih bisa ya, tapi riyak itu memang dengan orang lain. Ada kisah, ada istilahnya Mbak Dusayahin ini pengembara. Pengembara maksudnya ini orang yang memang sedang mencari guru, ya dia sudah mengetahui riyadhatun nafsi, tapi bertanya kepada orang lebih senior, wali badal. Wali badal ini sudah tidak kontak sama sekali dengan makhluk. Pertanyaannya si pengembara, bagaimana supaya bisa mencapai jalan puncak jalan kita ini? Ya, kita harus berpikir hidup di dunia ini hanya lewat saja. Lah jenengan kira-kira bisa menunjukkan saya ini amal yang kira-kira saya akan selalu bersama Allah. Jadi tidak pernah sedetik pun tidak merasa bersama Allah. Apa jawabnya si wali badal? Jangan suka melihat orang lain. Wah, lah kula serawung dengan orang-orang, bagaimana tidak melihat? Kalau kamu masih melihat mereka, berarti kamu berada dalam kegelapan. Lah, wes kalau masih tidak bisa, jangan mendengarkan omongan mereka. Wah, bagaimana? Soalnya mendengar omongan bikin kita hatinya jadi keras. Enggak tekno omongan kono, moro ngidul dikritik. Kok ngidul, kancane do ngalor, moro ngalor. Kowe lha apa gluduk-gluduk ngalor? Ora ana pole itu. Tas mau. Jangan coba dengarkan mereka. Wah, mboten saged niku. Ya wis ngene. Aja urusan karo mereka, marai kowe gelisah, gondublok. Lah kula srawung karo mereka. Ya wis aja kowe gak iso anteng. Lah pripun kok harus menghindari
mendengar ucapan mereka, melihat mereka, tidak bergaul dengan mereka. Niku alasane napa ngene? Kowe kan kepingin bersama Allah selamanya. Hati kamu bersama Allah selamanya, terus menerus tanpa putus. Bagaimana bisa wong kamu itu, yang kamu lihat itu orang-orang yang lupa. Wong lali kok mbok sawang, ghafilin. Omongan mereka, omongannya orang bodoh-bodoh kok rungokno. Perbuatan mereka, sikap mereka itu sikap yang ngawur kok kamu ajak bergaul itu. Sementara kamu ingin denganmu. Ini juga iso. Kamu ingin bersama Allah selamanya, hati kamu ingin Allah bersama Allah selamanya, kok kamu omongan orang bodoh, melihat perbuatan orang yang alpa bergaul, itu gak tutup, layung kinu. Yes. Oleh karena itu, riyadhatun nafsi itu yakhluwa an ghairihi bitulil mujahadah, berarti prosesnya lama gitu. Lamanya itu bagaimana? Ya itu tadi pirang tahun. Ya relatif gak iso pirang tahun. Lah kalau sudah nanti, kalau kamu tidak suka, wis gak usah pikir tutup ora, nanti suatu saat asal kamu sesuai jalan petunjuk guru, ingkasyafa jalalul hadratir rububiyah, nanti akan sampai dengan sendirinya. Dan kalau sudah sampai, gak iso tak ceritakan, tidak boleh diceritakan selain memang tidak bisa diceritakan secara utuh. Iku ya ora ilmu akal, ilmu rasa. Jenenge rasa mbok critakno gak iso. Sing wis rabi-rabi cerita kancane Kang piye Kang rasane rabi. Piye jan nerangno. Ketoke disawang kok rekoso rino mbut gawe diamuki bojone, anake njaluk duit kan rekoso kan gitu. Ketoke sing jomblo takok. Jelasno Kang aku sida ora, terus tak nek ketoke iku rasa gak iso diceritani. Ya cara ngomong saru, ora di bojo diceritani Kang jimak rasane piye. Gak iso. Itulah ya juzu ayu sofa. Sakliyane bala yuhitu bihi alwasfu aslan. Gak iso diceritani. Wa idzan kasyafa. Jadi tidak aman meskipun kita ada di kualitas murid yang nomor 1, yang mutajarrid, yang fokus menekuni zikir, menekuni fikir, itu tidak ada jaminan selamat, karena di situ akan ada. Intinya teruslah belajar, teruslah bermujahadah. Wa idzan kasyafalan nalikane wis kebuka lil murid maring murid apa syai'un suwi-wiji min dalika saking mengkono al-haq lataifullah min dalika saking mengkono lataifullah fa adzul quwati mongko utai paling gedene perkara kang medhot kang begal alaihi ngatasé murid iku an yatakalama kaya an yatakalama apa yen to ngomongake sapa murid bihi kelawan syai wa'dun krana mituturi wa nusqan lan nasihati wa yatasoddalan sumadya sapa murid litagiri maring ngelingake wong liya fatajidu mangko nuli nemu apa nafsu atine fihi ing dalem dalik ladatan ing rasa enak fihi ing dalam tadzkir ladatan ing rasa enak laisa kang ora ana iku waro'aha ing dalam gurine ladah apa ladatun rasa enak liyane maneh fatat mongko nuli narik ngajak ing murid tilkal ladatu apa mongkono rasa enak ila an yatafakkara maring yen to mikir-mikir sapa murid fi kaifiyati irati tilkal ma'ani ing dalam carane
numekaake utawa mengungkapkan mengkono-mengkono makna wa tahsinil alfadilan bagus-bagusake lafale al mu'abbirati kang nembungake mengungkapkan anha saking tilkal ma'ani wa tartibi dzikriha lan murutake nyebut alfal wa tazyiniha lan maes-maesake alfal bil hikayati kelawan cerita-cerita wa syawahidil Qur'an lan dalil-dalil Al-Qur'an wal akhbari lan hadis-hadis wa tahsini sunatil kalami lan bagus-bagusake gaweane ucapan litamila supaya simpati utawa condong ilahi maring murid aku apa pira-pira ati wal asmaulan pengrupa bama yukhayyilu mongko kadang-kadang gawe cekro gawe rekayasa gawe panyekro ilahi maring murid setan sapa setan amma hada ing sak temene iku tahsinul ahsus alfal iku ihyaun iku murip-murip mingka saking sira likulubil mauta maring ati-atine wong kang padha mati al-ghafilin kang padha lali kabeh anillahi ta'ala wa innama anta aning pestine utawi sira iku wasitatun kang nengah-nengahi perantara bainallahi ta'ala wa bainal khalqi tatu ngajak sapa sira ibadahu ing para kawulane Allah ilaihi marang Allah wa malaka hale ora ana iku laka kedue sira fihi ing dalem tad'u nasibun utawi bagian walani nafsika lan ora ana iku kedue ati sira fihi ing dalem tad'u dakwah ladatun apa rasa kepenak wa yatatihu ladati pertelo kaitu setane apa sandupaya utawa rekayasane setan bi an yadhara kelawan yata pertelo muncul sop menonjol fi akronihi dalem kanca-kancane murid man sapa wong ya kuno kang ana sapa man ahsana iku luwih bagus apane kalaman ucapane minhu katimbang murid wa adzalalan luweh mulya luweh indah lafdzun apane lafale wa aktarolan luweh pasti jelabi kulu bil awami ing atase narik atine wong-wong awam fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yataharraku dadi obah bergerak-gerak fi batinihi ing dalem atine murid apa akrabul jasati apa kala jengking iri rasa iri sing kaya kala jengking la mahalata hale mesti ikana lamun ana apa muharrikuhu kang ngobahake murid itu kaidal qabuli rekayasane diterima wa ikana lamun ana apa muharrikuhu penggerake murid wa ya muharrik iku al haqqa perkara hak hirsan krana ngrangsang krana kepengin ala dakwati ibadillah ing atase ngajak para kawulane Allah ila siratihi maring dalane Allah al mustaqimi kang jejeg fayadumu mongko dadi gedhe fayadumu mongko dadi gedhe bihi kelawan man ya man yakunu ahsana tadi apa farahuhu bungae murid wa yaqulu lan ngucap sapa murid ing alhamdu utawi kabeh puji kulillahi tetep kedue Allah allazi aduda kang wis muatake sapa Allah ndukung sapa Allah limakrana ni ing ingsun wa ayyadalan muatake sapa Allah ni ing ingsun biman kelawan nganggo wong liya wazana kang wis nulungi sapa mani ing ingsun ala islahi ibadi ing atase dandani kaula-kaulane Allah kalladhi padha karo wong wajib kang wajib alaihi ing atase alladhi matalan ing dalem upamane apa an yahmila yen gotong sapa man mayitan ing wong mati lihat fana supaya mendem ngubur sapa si alladhi bukan man ya
hu ing mayitan id wajada alladhu ing mayit doian ingkang kesiya-siya tergeletak wa ta'ayyana lan dadi fardhu ain alaihi ngatasi alladhi apa dalika mengkono hamlul dafnu syar'an ing dalem cara syariat man sapa wong liya ana kang bantu sapa mandu ing alladhi alaihi ngatasi dalik hamlulan dafnu fa innahu mongko sak temene alladzi ku yafrahu bungah sapa alladzi bihi kelawan man aana wala yahsudulan ora hasud drengke sapa alladzi man ing wong yu'inu kang bantu sapa man ing alladzi wal ghafiluna utai wong kang padha lali kabeh iku mautal kulubi wong kang padha mati atine wal wu'atu utawi wong kang mituturi wong kang padha mituturi humuya mu'at al munabbihuna wong kang elengake kabeh wal muhyuna lan nguripake kabeh lahum maring ghafilun fa fi qatratihi mongko iku ing dalem akeh mu'at istirwahun utawi rasa istirahat rasa kepenak longgar wa tanasurun lan tulung tinulung fayam bagi mongko patut apa an yakumayat dadi gedhe apa farahu rasa bungah bidzalika klan mengkono katratuhu wa hada utawi iki yakumu al farahu iku azizul wujudi iku langka wujude jidat kelawan banget fayam bagi mongko patut apa an yakuna yen to ana sapa al murid fayam bagi an yakunal murid ala hadarin minhu fa innahu a'dhu muhabbail syafiqatir fa innahu ala hadarin ing atase ati-ati minhu saking hasad fa innahu krana sak temene hasad iku a'dhu muhabbail syaitan iku paling gedene tampar-tampare setan fi qatiriki ing dalem begal dalan alaman ing atase wong fatahat kang wis kebuka lahu marang man awa ilut tariki apa kawit-kawitane dalan fa inna itarul hayati dunya karena sak temene milih urip donya iku topun iku dadi watek walibun kang nguasani alal insane ing atase manungsa kalidhalika lan karena mengkone walibun qala ta'ala bal tuksiru balik padha milih utawa ngutamaake sira kabeh hayat dunya ing panguripan dunya tumabayan keri-keri jelasake sapa Allah ing anasyarra sak temene perkara ala qadimun niku lawas fitibae dalam pira-pira waktek wa anna dzalika madhkurun sak temene mengkono syarra kumadhkurun iku wis ditutur fil kutubi ing dalam kitab-kitab as-salifati kang wis lewat faqala inna hadza sak temene iki itarud dunya iku lafis suhufi yektine iku ing dalam pira-pira lembaran al-ula kang pertama rupane suhufi Ibrahim lembarane Nabi Ibrahim wa Musa fahadha min hajuriyadatil murid wa fi tadrid titik fahadha mengko utawi iki kalam awet pertama bab iku min hajuriyadatil murid iku dalan riyadoe murid metode riyadoe murid wa tarbiyatihi lan pendidikane murid fit tadriji ing dalem tahapane ila liqa ilah maring ketemu Gusti Allah taala. Sudah, maksudnya begini. Setelah murid tadi jangan merasa aman karena orang yang sukses secara rohani itu juga masih berpotensi ujub pada riak merasa senang tadi. Jadi harus terus. Lah nanti kalau sudah kebuka murid ingkasyafa lil murid syai'un min dalika wis mulai makrifat lah kapangan. Itu
ancamannya apa? Yang bisa potensi yang bisa mengancam orang makrifat itu apa? Itu dia menyampaikan apa yang dimakrifati. Jadi keramati barang dikandak, makrifati dikandak. Sebagai apa? Sebagai nasihat dan mitururi orang lain. Lah nek wis nuturi wong liya ngene iki, iku krasa enak, wis iso. Orang kan menyampaikan pengalaman spiritualnya kepada orang lain itu kan enaknya. Jadi orang mbok bayari, orang untuk bayaran iku nikmat. Jadi guru-guru spiritual wis sak balik barang iku wis krasa seneng dhek ora mbok bayari, ora mbok sakoni. Soalnya wis didelok wong akeh wis seneng, nek lucu diguyu, nek ngamuk-ngamuk do wedi, nek ndek cerita susah do nangis. Itu. Jadi sudah lazat itu di hati mubaleknya. Mulai salaman tok wis. Utune ndek wis seneng gitu. Masalahnya apa? Kita itu nek gak nyamoni, jadi itu sudah cukup, itu ada kepuasan ladzatun fin nafsi itu. Masalahnya nek dia sesuk makan neh gak duwe bensin nek iku lho. So, akhirnya kene gak mentolo ngekei. Bagi dia sudah cukup itu. Masa promo lah misalnya, isi promo awal-awal promo kok keploki ngono tok tangane mbok cucu. Itu sudah mendapatkan kepuasan batin, ladzatun nafsi sudah ada. Nah, besok dia mulai mikir, iya saya bisa menyenangkan orang, saya sudah puas ini. Tapi kini ya butuh deh bensin dan lain sebagainya, kan tuku klambi kudu member barang, serbanan barang, motornya kan ora grand, mau balik kok numpak sepeda motor grand. Nah, akhirnya pencitraan. Lah, ketika ngomong itu dia supaya nasihatnya itu supaya memikat orang, terus omongannya dibuat-buat, tahsinul kalam. Terus di sisi yang lain setan bisiki, jenengan ini sedang jihad, jenengan ini sedang ihya'u qulubil mauta. Yang jenengan lakukan ini mulia, harus prima lah, penampilannya harus sempurna. Jangan sampai orang tidak tertarik. Jadi penampilan harus prima, ucapan harus ditata sedemikian. Pokoknya jangan sampai. Dan ini tugas mulia, ini tidak semua orang bisa itu. Ada misi ngono, panitia dia nyamoni. tambah cuman. Lah, cara mengujinya bagaimana? Mungkin kita diterima mendapat kepuasan itu manusiawi, tapi kepuasan ini, apa ladzatun nafsi, kepuasan batin ini benar apa salah? Ada cara mengujinya. Apa cara mengujinya? Yaitu jika muncul orang lain yang mungkin lebih ilmunya, lebih tutur orasinya lebih, ya, public speakingnya lebih baik, bicaranya mantap, luwih ganteng sisan. Nah, ini kita mulai merasa ini menguji benar enggak ini kita. Kalau muncul orang seperti itu, pesaing atau rivalnya kita, kok muncul hasud, akrobul hasadi, rasa hasud yang seperti kalajengking yang mengentuk. Apa mengentuk? Menyengat. Sengatan rasa hasud. Itu berarti tidak lillahi ta'ala. Tapi kalau harusnya bagaimana? Sudah benar sampai melakukan itu kalau perasaannya senang kalau muncul orang lain, karena
tugasnya sampean banyak yang membantu untuk mencerahkan, mendidik umat, nuturi umat ono kancane, itu tambah seneng. Kowe kok malah hasut, oh itu berarti kowe salah. Lereni, sesuk nolak nek ono undangan. Misalnya begitu. Kenapa lebih senang? Logikanya begini. Sampean di jalan ketemu ada orang mati. Ojo hubungno karo corona ya. Ada orang mati tergeletak sing ngerti sampean sehingga fardu ain bagi sampean untuk dia menguburkan dia. Keri-keri dengan beban yang seperti itu datang orang lain membantu sampean, seneng kan? Seneng. Nah, itu. Lah umat ini itu al-ghafilun, orang-orang mati itu. Kita punya kewajiban menggotong mereka, mendidik, mengedukasi mereka. Yang membantu kita kok hasut, yo keliru. Itu. Sama kelirunya dengan kamu punya beban memulasarakan mayit, terus kemudian datang orang lain membantu, jenengan kok hasut, minggir tak anune aku dhewe. Gitu. Yes. Izharul ghurafi qad itariklah, itu hati-hati itu. Jadi ketika pada puncaknya sudah menjadi tokoh iki dharma enek wis iki wis levele anu ya, sudah tidak berguru lagi dia. Isih jenenge murid, tapi murid itu bukan murid guru loh. Murid itu muridu sabilil akhirah. Ora kok murid binisbati li syaikhihi, tapi murid binisbati ila sabilillah. Itu. Terus Fayam bagi ayolah, jadi hati-hati, setannya itu nanti gasangnya pakai itu. Fa amma tafasilur riyadati mongko anapun utawi rincian. Nah, sudah ini dari awal sampai akhir sudah itu riyadatul murid, cara mendidik dan tahap-tahapannya sudah dijelaskan secara garis besar. Fa amma tafasilur riyadati anapun utawi rinciane riyadhah didik nafsu fi kulli sifatin ing dalam sifat suci bakal teka apa tafsil ya ora tafasil. Fa inna aglaba apa tafsil, fa inna aglaba sifati karena saktemene paling lumrahe sifat-sifat alal insani iku badnuhu wetenge insan wa farjuhu lan farjine insan wa lisanuhu lan lisane insan. Ning ngarepake sapa ingsun bihi kelawan farj asyahawati ing pira-pira syahwat, keinginan al mata'alliqati kang berhubungan biha kelawan batnu farj. Tumal ghadabu kari-kari rasa muring-muring allati huwa kang utawi ghadab iku kal jundi kaya tentara limayati syahawati krana ngreksa pira-pira syahwati mau keinginan. Sumamah ma'habba kari-kari ing dalam kapan-kapan tresno seneng sapa al insanu syahwatal batni ing syahwate weteng wal farji lan farji. Wa anisalan aring tegese seneng sapa si insan bihima kelawan syahwatul batni lan farj. Ahabba mongko seneng sapa insan dunya ing dunya walam yatamakan lan ora dadi mungkin sapa insan minha saking syahwat illa bil mali kejaba kelawan nganggo bondo wal jahilan pangkat. Wa idza talabala nalikane numrih golek sapa si murid al mala ing bondo wal jahilan pangkat hadasa mangko muncul fihi ing dalem talaba apa fihi ing dalem murid apa al kibru rasa gumedhe wal ujulan ujub sombong waria satulan pengen jabatan. Wa idza dhuharulan nalikane wis pertela apa dalika mengkono kibir ujub lam tasmah mongko lam tasmah mangko ora murahake, ora berkenan apa nafsu atine insan pitar dunya lawan ninggal dunya roksan hale babar pisan wa tamasakalan cekelan sapa insan minati ni saking agama bima kelawan perkara
riyasatu tawi jabatan kekuasaan. Wa kula balan dadi nguasani alaihi ngatasi insan al-gururu apa rasa tertipu terperdaya. Falihada mongko krana arai iki lam tasmah nafsuhu wajib alaina ngatasi kita pada takdimi hadainil kitabaini ing dalem badane menyampaikan utawa ngejokake ikilah kitab loro. Kitab apa? Kitab lan kitab Riyadatul Nafs. An-nastakmila wajib an-nastakmila apa yen to nyempurnakake sapa ingsun Imam Ghazali rubu'al muhlikati ing seprapate sifat-sifat kang rusak disempurnakno bidamaniyati kutubin kelawan 8 pira-pira kitab insyaallah taala. Rupane kitabin sijine kitab fi kasri syahwatil batni ing dalem mecah syahwate weteng wal farji lan farji. Loro wa kitabin fi siji kitab fi afatil lisani ing dalem pira-pira bahayane lisan. Telu wa kitabin fi kasri ghadabi ing dalem mecah rasa muring-muring wal hikdi lan unek-unek dendam wal hasadi lan hasud iri. 4 wa kitabin lan siji kitab fi dhammid dunya ing dalem nerangake modo atau mencela dunya wa tafsili jakhatiha lan rincian bujuke dunya. 5 wa kitabin fi kasri hubil mali ing dalem mecah seneng bondo wa dzambil bukhli lan modo medit sifat medit. 6 wa kitabin fi dzamir riya'i ing dalem modo riya wa hubbil jahilan seneng jabatan. 8 wa kitabin 7 wa kitabin fi dzamil kibri wal ujbi wa kitabin fi mawaqi'il hurur sing ke-8 ing dalem nerangake nggon-ngonane kebujuk terperdaya terkecoh terkelabui. Wa bi dzikri hadhil muhlikati lawan lukro iki sifat-sifat kang rusak wa taqdimi turukil mu'alajati lan mulang dalane ing dalem muhlikat yatimu dadi sempurna apa gharaduna tujuan kita min rubuil muhlikati saking seprapate sifat kang nerangake sifat-sifat kang rusak insyaallah taala. Fa innama krana sak temene perkara karena kang wis nutur kita ing ma fil kitabi ing dalam kitab al awali kang pertama wa ya tama iku syarhun iku penjelasan li sifatil qalbi maring sifat-sifate ati alladzi huwa kang utawi qalb iku ma'danul muhlikati iku dadi ma'danil muhlikati iku dadi pendemane perkara kang rusak wal menjiyati lan kang nyelametake. Wa mautai perkara karena kang nutur wis nutur kita ing mafil kitab ing dalam kitab atane kang kaping 7 Riyadatul Nafs wa hiya kama karena iku isyaratun iku sijine isyarah petunjuk kulliyatun kang bangsa kuliah kang bersifat umum ila tori kita bil akhlaqi maring carane bersihake akhlak wa mu'alajati amradil qulubi lan nambani penyakit-penyakit ati. Amma tafsiluhana pun utawi rinciane torik lan mu'alajah iku fa'innahu mongko satemene tafsil iku yati bakal teko apa tafsil fi hadhil kutubi ing dalam iki pira-pira kitab 8 insyaallah taala. Tamawe sempurna apa kitab Riyadatin Nafsi kitab nerangake riyadah nafs didik nafsu utawa mental wa tahdzibil akhlaqi lan bersihake akhlak bihamdillahi kelawan muji Allah wa aunihi lan pitulunge Allah wa husni taufiqi lan baguse pitulunge Allah. Yatslu kang ngiring-iringi hu ing kitab Riyadatin Nafs insyaallah apa kitab kasri syahwataini apa kitab nerangake mecah syahwat loro batenan faraj walhamdulillahi wahdahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala kulli abdin mustofan saben kawula mustofan kang kepilih min ahlil ardi was sama
Wa ma taufiqi ora utahe pitulunge ingsun iku illa billah kejaba kelawan Allah alaihi namung ing atase Allah. Tawakkaltu pasrah sapa ingsun wa ilaihi lan maring Allah. Badi sapa ingsun. Sudah. Jadi yang bahas dari kemarin itu garis besar riyadhah termasuk tahapannya. Lah rinciannya akan dibahas di kitab berikutnya, kitab yang ketiga. Oleh karena itu kemarin saya beri pengantar. Di jilid 3 ini ada beberapa kutub kitab. Kitab pertama Ajaibul Qalb. Yang kedua kitab Tsani iku fi Riyadhatin Nafas. Dua kitab ini menjadi semacam konsep dasar, kerangka teorinya itu. Apa? Ijmalnya, mujmalnya, garis besarnya. Orang mau Riyadhatin Nafas itu. Jadi konstruksinya, bangunan pemikiran, konsepnya itu diterangkan pertama keajaiban hati. Karena hati orang celaka, karena hati orang selamat, karena hati itu punya keunikannya yang sedemikian rupa, dibahas di bab 1. Lah supaya hati tidak celaka, tapi hati yang akan menyelamatkan, itu harus Riyadhatun Nafas, hatinya ditempa dulu. Secara garis besar menempanya sudah dijelaskan, termasuk ini sampai detik terakhir ini tadi. Itu konsep dasarnya. Lah sekarang petunjuk teknisnya, penerapannya, ya nanti dibahas di kitab berikutnya. Jadi kitab berikutnya ini aplikasinya. Pertama, Kitabu Kasri Syahwata ini. Jadi manusia itu punya 2 syahwat utama, perut dan bawah perut, farji, kelamin. Itu teori besarnya seperti tadi, tapi teknisnya ya ini nanti satu persatu. Nah, ada pertama perut dan kelamin serta yang terkait, karena orang itu ini dibuat urutannya seperti itu karena orang itu masih nuruti mau perut dan bawah perut. Kalau orang masih orientasinya begitu, pasti dia akan mengejar harta atau tahta. Soalnya supaya kebutuhan perutnya terpenuhi, bawah perutnya terpenuhi, itu pasti kudu ngejar bondo sih. Orang ngejar bondo, ngejar tahta, jabatan. Itu. Kalau sudah ngejar orientasinya ngejar harta demi kuasa perut dan kelamin, itu nanti ya sudah muncul macam-macam sifat, ada sombong, pencitraan, ingin jabatan, ingin menguasai. Itu wes tubuh-tubuh, tapi berangkat dari perut dan bawah perut. Ada 8 kitab. Yes. Kita buka Sri Syahwata ini, kita mulai dari syahwat perut dan kelamin. Kita buka Sri Syahwata ini utawi iki kitab nerangake mecah syahwat luru. Wa hudaite kitab kasr iku alkitabu kitab asal itu kang kaping 3, kitab bagian ketiga. Min rubu ilmu likati saking seprapate kitab ihya kang nerangake sifat-sifat kang nyilakaake. Min rubu'i ay rubu'i ihya ulumuddin al muhlikati al mubayyini lisifat al muhlikat. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdu ta'i kabeh puji kulillahi tetap kedue Allah al munfaridi kang ngijeni bil jalali kelawan keluhuran fi kibriyaihi ing dalem kumedene Allah wa ta'alihi lan maha luhure Allah al mustahiqi kang haqi litahmidi maring dipuji wa taqdisi lan disucikake wa tasbihi lan tesege disucikake sihilan dibersihake al-qaimi kang jumenengi bil adli kelawan keadilan
fima ing dalem perkara yuberimu kang wis mutusake sapa Allahu ing ma wayat tilan tegese wis mutusake sapa Allah ing ma al mutatawwilu kang paring bil fadri kelawan anugrahe fima ing dalem perkara yumriu kang paring nikmat sapa alladzi bihi kelawan ma wa yusti lan numekaake sapa alladzi ing ma al mutakafilito kang moho nanggunge bihifti abdihi kelawan melindungi utawa ngreksa kawulane alladzi fi jami'i mawaridi ing dalem kabeh pira-pira jamul warid fi jami'i mawaridi ing dalam sekabehane pira peparinge nggon mlakune abdi wa majarihi lan tegese nggon mlakune nggon tekane abdi wa majarihi lan nggon mlakune abdi almun imi kang paring nikmat alaihi ngatasé abdi bima kelan perkara yazidu kang nambahi apa ma ala muhimmati maqasidihi ing atase pira-pira perkara penting maksud-maksude abet bal bima yafi balik kelawan perkara yafi kang bisa nuhoni memenuhi apa ma biamanihi kelawan angen-angene abdi fahuwa mengko utawi Allah iku alladzi dzat yursidu kang nuduhake sapa alladzi ing abet wayah dilan tegese nuduhake sapa alladzi ing abet wa utawi Allah alladzi kudzat yumitu kang wis matekake sapa alladzi ing abet wa hilan uripake sapa alladzi ing abet wa idza maridolan nalikane lara sapa abet fahuwa mongko utawi Allah iku yasfi kang nambani marasake sapa Allah ing abet wa idza dhaufa lan nalikane apes sapa abet fahuwa mongko utawi Allah iku yuqawi kang nguatake sapa Allah ing abet wa huwa utawi alladzi yuwaffiqu wa huwa utawi Allah iku alladzi dzat yuwaffiqu kang paring pitulung sapa alladzi hu ing abet taati maring ketaatan wa yardati lan ridho sapa alladzi ing abet wa huwa utawi Allah iku alladzi dzat yutimu kang aweh mangan sapa Allah hu ing abet wa yaskilan aweh minum sapa alladzi hu ing abet wa yahfadulan ngreksa sapa alladzi hu ing abet minal halaki saking cilaka wa yahmi lan tegese ngreksa sapa Allah ing abet wa yahrusu lan melindung jaga sapa Allah ing wa yahrusu alladzi hu ing abet pito ami kelan panganan wasyarabi lan minuman amma saking perkara yuhliku kang ilakaake apa mahu ing abet wa yurdilan numakaake sapa alladzi ing abet wa yumakinu lan manggonake sapa Allah alladzi ing abet minal qanaati saking rasa nrimo biqalilil kuti kelawan sithike makanan wa yuqribu lan marakake sapa alladzi ing abet hatta tadoyaqo sehingga dadi rupek bihi kelawan abet menyempit apa manjari syaitan nggon-nggon mlakune setan alladzi yunawi yaksiruhu alladzi yunawi wa yaksiru bihi syahwatan nafsi allati tu'adihi yunawi kang mertelaake kang nyerang sapa setan ing abet wa yaksiru lan pecah sapa abet bihi kelawan qala ta'ala syahwat bihi kelawan alladzi qala syahwatan nafsi ing syahwati nafsu allati tu'ati kang musuhi apa nafsi ing abet fayat fa'u mengko bisa nolak sapa abet sarroha ing jahate utawa olone nafs tumaya butuh kari-kari nyembah sapa abet robahu ing pangerane abet wayat takilan bertakwa sapa si abet hi ing rob hada utawi iki mengkene yumakkinuhu minal qanaah biqalil tak baleni yunawihi kang ngadoi sapa abet yunawi
bayak siru bihi yunawi kang ngadoi sapa abet ing setan wayak siru lan mecah sapa abet bihi kelawan qalilul qut ngono ya syahwatan nafsi hada utawi iki yumakinu minal qanaah iku ba'daan yuwasi ing dalam ba'dane yen to jembarake sapa Allah alaihi ing atase abet ing perkara yal tadu kang ngrasa enak sapa abet bihi kelawan ma wayastahilan kepengin sapa abet ing ma wa yuksiru lan ngakehake sapa Allah alaihi ngatasi abet ing perkara yuhayyiju kang bisa ngobah-ngobahake apa ma bawa itahu ing dorongane abet wa yuakidu bawa itahu ing pendorong-pendoronge ma wa yuakidu lan ngokohake sapa Allah dawa iyahu ing pira-pira pendoronge ma kullu dalika utai kabeh mengkono yuwasi'u alaihi ku yamtahinu dadi nguji sapa Allah ing abet bihi kelawan zalik wa yabtali lan jajal sapa Allah tegese jajal sapa Allah ing abet fayatlu mongko ningali sapa Allah kaifa hale kaya apa yuksiru milih sapa abet ing Allah alahake ing atase perkara ya wa kang kepengin sapa abet ing ma wa yantahi lan nejo sapa abdu ing ma wa kaifa yahfadulan hale kaya apa ngreksa sapa abd awamirahu ing perintah-perintah Allah wa yantahi lan nglereni sapa abd annawahihi saking larangan-larangane Allah wa yuwadzibulan mulinaake ngajekake sapa si abd ala taatihi ing atase taat Allah wa yanzajiru lan dadi nglareni sapa abet an ma'asihi saking maksiat-maksiate Allah. Sholatu ta'tapero matatim iku ala Muhammadin muga ing atase Nabi Muhammad abdihi kang dadi kawulane Allah an-nabihi kang mulya wa rasulihi lan utusane Allah al-wajihi tegese kang mulya sholatan kelawan sirah matatim tuzlihu wa tahutu wa tuzlifu kang nguatake apa salatu ing nabi wa tukhtihi lan tegese ngagungake apa salatu ing nabi wa tarfaulan ngangkat apa sholawat manzilatahu ing derajate nabi wa tu'lilan muluhurake apa sholawat ing nabi wa alal abrari lan muga ing atase wong-wong kang bagus min itratihi saking keturunane Kanjeng Nabi wa aqribihi lan pira-pira kerabate Nabi wal akhyari lan wong-wong kang bagus min sahabati yang saking para sahabate Nabi wa tabi'i lan para pengikuti Nabi. Maksudnya begini, mukaddimah ini, khutbah kitab ini, kitab menerangkan semacam syahwat perut dan kelamin. Ini kitab yang ketiga dari jilid 4, jilid 3 ini. Segala puji bagi Allah yang Allah itulah yang ya tunggal sendiri dalam kekuasaannya sehingga pantas dipuji, disucikan. Allah itu menegakkan keadilan terhadap yang Dia putuskan, memberi nikmat, melindungi manusia, pokoknya diurusi sama Allah. Ada setan, ya Allah menciptakan setan supaya menggoda manusia. Itu juga meskipun demikian Allah juga memberikan cara supaya manusia bisa melindungi dirinya dari setan. Jika musuh, ya didohno carane ngalahno musuh. Salah satunya caranya itu adalah Allah menyadarkan manusia untuk qanaah biqalilil qut. Manusia punya kesadaran untuk meminimalisir, meminimkan asupan makanannya. Karena dengan asupan makanan yang sedikit ini berarti mempersempit gerak ruang setan untuk masuk di diri manusia. Allah menunjukkan itu.
sebelum itu Allah mencurahkan segala anugerahnya. Jadi Allah itu memberikan banyak hal untuk memenuhi kebutuhan perut dan kelamin manusia. Setelah dikasih keleluasaan itu, terus kemudian jadi setan bisa menggoda dari itu, terus Allah menyadarkan manusia, kurangi jatah makanmu, asupan makanmu, supaya mengalahkan setan. Jadi setelah diberi banyak, kemudian diberi kesadaran untuk membatasi. Itu juga Allah yang mengatur semua itu, supaya Allah menguji itu, menguji apakah benar dia nanti memilih saya Allah ataukah menuruti hawa nafsu. Itu kesimpulan dari khutbah kitab ini tadi. Amma ba'du, ana pun utai badane alhamdulillah ila akhirih fa'adhumul muhlikati mongko utai paling gedene sifat utawa perkara kang rusak kang nyilakake libni Adam marang anak putune Nabi Adam iku syahwatul batni, syahwate weteng, keinginan perut. Fabiha sebab sekerono sebab syahwatul batn ukhrija ditundung sapa Adamu alaihi salam wa Hawa ulan Siti Hawa ibu Hawa min daril korori saking kampung kelanggengan ila dari dilli maring kampung keinaan wal istiqori lan butuh. Idnu hiya krana wis dicegah dilarang sapa Adam lan Hawa anisyajarati saking wit. Faqolabat nuli nguasani huma ing Adam Hawa apa syahwatuhuma syahwat-syahwate Adam lan Hawa hatta akala hingga dahar sapa Adam Hawa minha saking syajarah. Fabadat mongko dadi pertelo lahuma maring Adam Hawa apa sa'atuhuma pira-pira kealanane Adam Hawa. Wal badnu utawi weteng ala tahqiqi ngatasé hakikate iku yambu syahawati, iku sumberane pira-pira syahwat. Wa mambatul adwa ilan gon tukule penyakit-penyakit wal afatilan pira-pira bahaya. Idh yatba'u krana nututi mengikuti ha ing syahwatul baten apa syahwatul farji apa syahwat wasyiddatus sabaki lan bangete beronto kepengin ilal mankuhati maring wadon-wadon kang dinihake dinikahi sumatat ba'u kere-kere nututi syahwat ta'ami ing syahwat pernikahan apa syiddatur raubati bangete seneng kepengin fil jahi ing dalem pangkat wal malilan bondo alladaini huma kang utawi jahlan mal iku wasilatun dadi perantara ila tawassu'i maring gawe jembar fil manhuhati ing dalem wadon kang dinikahi wal mat'umati lan panganan-panganan tumayat ba'u keri-keri nututi istiksarul ma'li ing ngakeh-ngakehake bondo wal jahilan pangkat apa anwa'ur ru'unati apa werna-wernane teledoran kecerobohan kengawuran wa durubul munafasati lan werna-wernane saingan wal muhasadati lan pira-pira drengki rasa iri. Sumaya tawallatu keri-keri metu muncul bainahuma ing dalem antarane malanjah apa afatur riyai apa panca baya utawi bahayane riya wa ilatut tafakhuri lan bahayane angga-anggaan saling berbangga wa takatsurilan akeh-akehan wal kibri ailan gumedhe sumaya tadaa kari-kari narik apa dalika mengkono riyak wa ilatu tafakhur ilal hikdi maring unek-unek dendam wal hasadilan iri drengki wal adawalatilan permusuhan wal baghdha ilan muring-muring sumayukdi kari-kari numakaake apa dalika mengkono hikdi hasad bisa bihi klan wong kang duweni dalik ilaktihamil bagi maring nglakoni lacut
wal mungkarilan perkara mungkal wal fahsyailan perkara nista. Wa kullu dzalika utai saben mengkono bagi mungkar fahsya iku samratu ihmalil ma'iddati, iku dadi buah ngejarake weteng. Wa malan perkara yatawaladu kang metu apa mamin mimbatori syibai nyatane lacute kuwareken wal intila ilan kebeken walau dalalan lamun nginakake menghinakan sapa al abdu kawula nafsahu yang awak dhewe nek abad dihinakan bil jui kelawan rasa ngeleh wato yakoran ngrupehtake menyempitkan sapa abad bihi kelawan ju majariya syaitani enggon mlakune setan la anat mangko yekti tunduk apa nafas li taatillah maring taat lillahi maring Allah azza wa jalla walam tasluk lan ora ngambah ora nempuh apa nafas sabilal batori ing dalane bangga kebanggaan sombong watuyani lan lacut walam yanjarro lan ora ketarik ora dadi ketarik bihi kelawan abet apa dalika mengkono-mengkono bator ilal inhimaki maring kesengsem terpesona fi dunia ing dalam dunia wa itaril ajilati lan milih perkara kang age-age tegese dunya alal ubba ngalahake ngatasé akhirat walam yatakalab lan ora kangelan sapa si abad kullaha tatakalibi kelawan sekabeh ikilah pira-pira kangelan alat dunya ngalahake ngatasé dunya wa ida azumat titik wa ida azumat lan nalikane wis begini maksudnya perkara yang paling besar perkara yang mencelakakan umat manusia itu syahwatul badan urusan perut. Nabi Adam Siti Hawa diusir dari neraka surga itu karena perut. Dilarang mendekati pohon, makan dari buah pohon. Nah, demi perut kemudian dilanggar. Satu. Yang kedua, perut itu menjadi sumbernya syahwat dan penyakit. Karena kalau perutnya itu dituruti syahwat perut, itu nanti akan muncul syahwatul farad. Termasuk ya syahwatul farad libido itu. Sumatatu syahwat kalau sudah syahwat perut dituruti, syahwatnya kelamin dituruti, maka akan muncul keinginan kuat untuk memiliki harta, memiliki jabatan supaya bisa terpenuhi syahwatnya ini tadi. Kalau perlu nanti sebanyak mungkin hartanya, setinggi mungkin jabatannya. Nah, karena sudah orientasinya seperti ini, muncul perbuatan-perbuatan. Ono saingan, saling menjatuhkan, ono teledor, ceboboh, ngawur. Nah dari sini muncul akhlak-akhlak buruk. Ono dengki, hasud, musuhan, riya, metu kabeh. Soalnya epicentrum itu tempat pusat persebarannya itu dari perut. Menular ke bawah perut, terus tekan dindi. Semuanya ke bawah. Kalau saja ya manusia itu mau menundukkan perutnya, melaparkan perutnya, maka jalan setan akan sempit dan manusia akan mudah taat kepada Allah. Gitu. Walau mau merelakan perutnya berlapar-lapar, setan enggan masuk dan mudah untuk taat kepada Allah. Yes, jadi perut itu serius ternyata. Wa idza adumat, yes.
lan nalikane gedhe apa afatu syahwatil batni apa bahayane syahwate weteng ila hadal haddi tumeka maring iki batas. Loh, sebesar itu ternyata seriusnya ancaman syahwatul batin wajib mongko wajib apa syarhu wa iliha apa nerangake bahayane syahwatul batin wa afatiha lan tegese afat utawa panca bayane syahwatul batin tahdziran krana menghindarkan ngedohake minha saking syahwatul batin wa wajabalan wajib apa idahu tariqil mujahadati apa nerangake dalane mujahadah laha merangi laha maring syahwatun nafs wa tanbihu lan wajib apa ngelingake ala fadliha ing atase keutamane mujahadah targhiban krana nyenengake fiha ing dalem mujahadah wa kadzalika lan kaya mengkono wajib syarh iku kaya mengkono wajib syarhu syahwatil farji utawi jelasake syahwate farji fa innaha krana syahwate farji ku tabiatun anut laha maring syahwatul batin wa nahnu utawi ingsun Imam Ghazali kun wadihu jelasake sapa ingsun dalika mengkono syarah bi audillahi taala lan pitulunge Allah taala fi fusulin ing dalam pira-pira fasal yajma'u kang ngumpulake ha ing fusul apa bayanu fadilatil ju'i apa keterangan penjelasan keutamaane lapar summa fawaidihi kari-kari keterangan faedah ijo summa tariqi riyadhati kari-kari dalane riyadhah fi kasri syahwatil batni ing dalem mecah syahwate weteng pitakwil kelan nganggo nyithikake minal mat'ami saking panganan wa ta'khiri lan nunda mangan summa bayanu ikhtilafi hukmil ju'i kari-kari keterangan beda-bedane hukume ngeleh punya lapar punya hukum berbeda wa fadilatihi lan keutamaane ju' bikhtilafi ahwalin nasi sebab beda-bedane tingkai menungso summa bayanu riyadhati kari-kari penjelasan riyadah fitar syahwati ing dalam ninggal syahwat sumal qoli kari-kari pembahasan fi syahwatil farji ing dalam nerangake syahwati farji kelamin summa bayanu ma kari-kari kejelasane perkara alal muridi kang wajib ing atase murid fitar tazwiji ing dalam ninggal rabi wa fi'lihi lan nglakoni tazwid summa bayanu fadilati man kari-kari penjelasane kautamaane wong yukhalifu kang nulayani tentang sapa man syahwatul farj batni ing syahwate weteng wal farji lan farjine wal aini lan syahwate mripat melihat seriusnya bahaya syahwat perut itu sampai segitunya, maka harus dijelaskan ini supaya nanti bisa dijelaskan tapi diuraikan bagaimana cara mengatasinya. Diterangkan dengan riyadhah, diterangkan riyadhahnya. Tidak hanya perut, karena bawah perut juga ikut perut. Jadi imamiku perut, ngisore makmum. Nah, daftar isinya itu pertama nanti besok akan dibahas keutamaan lapar, manfaat lapar, bagaimana berani lapar. Kan takut kita lapar itu, berani mati tapi takut lapar. Duh. Bagaimana terus menjelaskan juga hukum lapar itu berbeda satu dengan orang lain. Orang kemarin kan sudah diceritakan pengalamannya Imam Sahal At-Tastari bertahap sampai akhirnya pada puncaknya itu puasa buka sahurnya jadi satu
Terakhir pirang dino bisa? 25. 25 hari. Ngono ya. 25 hari puasa, 25 hari tanpa makan dan minum. Sahur jadi satu. Per 25 hari makan sekali, buka sekaligus sahur. Pak gak mati. Ya nyatane ndek iso cerita jadi ditulis di sini. Ya kan bertahap itu, dilatih dulu. Asalnya sehari semalam. Lama-lama juga lama-lama tidak makan belas. Ya bikhtilafi ahwalin nas. Jangan coba apa biasanya, jangan ditiru adegan ini hanya oleh profesional. Karena kemudian diikuti dengan pensyahwatul farj. Apa yang wajib dilakukan bagi orang yang tidak menikah, dan apa yang wajib dilakukan jika memilih menikah. Ternyata menikah itu pilihan, ya. Bisa memilih melakukannya, bisa memilih tidak melakukannya. Masing-masing kewajibannya sendiri-sendiri. Rumah samu nek gak nikah terus gak iso ibadah. Oke, nanti diterangkan. Bagaimana keutamaan orang yang berani melawan syahwatnya, baik syahwat perut, kelamin maupun syahwat mata. Ada matanya juga ini tadi. Nah, sampai nono, ini lagi metu. Ternyata mata punya syahwat juga. Memang dari mata turun ke Duh, kene nek gak roh. Tapi ya beda. Laki-laki dengan perempuan konon itu. Laki-laki itu terangsang melalui mata. Kowe nek merem ngono ya rapati terangsang. Enggak roh. Tapi nek perempuan itu terangsang karena sentuhan. Wong wedok roh wong lanang seksi gitu kurang. Asal laki-laki wis ora seksi lah, ora super perkasa. Angger ngelus-ngelus wong wedok klepek-klepek. Kale anunya beda, apa pendekatannya beda, orientasinya. Bayanu fadilatil ju wallahu taala alam bisawab al-Fatihah.